Ing sawijine désa kang asri lan adhem, ana sawijine keluarga kang nduwèni watak béda antar anggota keluarga, ya iku keluarga Pak Kuncoro lan Bumayang, sing nduwèni anak jenenge Angel lan Sandra. Ing sawijine dina salah siji anggota keluarga iki. Assalamualaikum Pak, Bu. Sehat toh? Piye kabare? Wes toh aku apa bubuk cantik kesel aku. Masya Allah, anaknya sapa ta Bu, kok mengono dapure? Anake bakul pentol to, Mbak, ngarep omah. Wes Bu, tak mangkat tekan sawah. Ya hati-hati. Ya. Anake Pak Kuncoro sing jenenge Sandra saka pasar. Assalamualaikum Bu. Anjir sampun dugi ta? Oh, Dok, mau langsung turu. Ya ampun aku tak nyapu latar iki. Ya wis. Ing sorene, Angel ngomong karo Mbak Yuni yen mengko bengi ana kancane sing jenenge Kalista lan mantan pacare dolen ning omah. Mbak, kok bengi enek kancaku sing ape mara? Mbak, engko bengi enek kancaku siapno mangan ngombe roti lan liya-liyane ya. Mbak yo nek ngomong ambi Mbak Yuni ku sing halus. Lah Mbak, wis ngono wae kok. Ngono ku wis biasa nek nang kota. Yo ngono, yo aja ngono Angel. Iki nek desa dudu nek kota. Nek nang desa ya kudune basa ambi wong sing luwih tuwa. Nggih, Bu Kaji. Kancane lan mantane Angel teko ning omah. Angel. Ya, mlebu. Ayo lungguh. Aduh. Ki lho Angel, anggo ngombenan awakmu spesial. Wis Ndre, rasa sok mbujuk-mbujuk aku. Aku wis ra seneng awakmu. Wes ah, Dre, ambi aku wae. Rasa ngarep biyen. Apa awakmu? Angel ayune ngono ras banding karo kowe, Bro. Wes to. Kok malah tukaran iki lho. Wes ndang mulai aku ape bubuk. Angel, ayo tangi, ayo melu Mbak nek pasar. Ana apa to, Mbak? Esuk-esuk kok duga wong. Melok Mbak nang pasar, entro keadaan desa. Nggih, Bu. Ing dalan bocah loro iku mau ketemu wong lanang sing ganteng dhewe nang desa, jenenge Farel. Monggo Mas Farel. Nggih, San. Iku sapa tah kok ayu temen? Ya adikku Mas, namine Angel. Angel. Lak ra ono guyune blas. Biasa Mas lagi males guyu. Nggih pun ngapunten nggih monggo. Iya, aja lali aku njaluk nomere ya. Apa sih? Angel. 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 Angel kuwi angel. Ewoh. Biasa aku iki wong desa nang jenengku kutha. Gak apa-apa kok. Film dadi Akhire Angel lan Sandra balik nang omah. Tak kek Kalista iki sing perlu mbok lakoni yaiku takok Farel karo Andre. Serius kok gak karo kowe? Iya. Angel, Kalista iki bahaya. Ana apa to? Ana apa? Bahaya Ibu keseleo. Alah cuma keseleo wae kok. Lah iya cuma ngono wae Iki kok. beda, iku sing keseleo. Apane? Untune. Wah, piye iku rupane? Dadi ya, untune nancep nek dengkule Ibu. Wah ayo ditulungi. Aduh, marine Bumayang ditulungi, Pak Kuncoro teka lan kesurupan macan Sunda. Amarga nek sawahe akeh setane. Pak sadar, Pak sadar. Ana apa iki?
sapa sing bisa nyajarke bapakku bakal tak jadiake pacarku. Apa nyadarno Pak Coro? Ngawur. Aja kurang ajar kowe, Coro iku artine kecoa. Bang Tut ditembak raja tuwa. Tuwa kaji rambutnya kali siji. Isine rotine gembus batune sapa sing dadi pacarmu? Aku bakal Dumadak Pak Kuncoro kesurupan meneh. Lu Wedre, aku mulai iso nambani. Tak terangkanlah. Jiwa yang berkabut, hati penuh dosa. Lu kecil? Aku iki nok endi ta, Bu? Bapak bar mari kesurupan. Jel saiki kowe milih dadi pacarmu. Sadurunge Angel jawab, Suarane wapike. sadar Pak iku cuma tukang sayur. wis ngene wae. Saiki sapa sing iso ngatasi bapakku bakal jadi bojoku. Aku ae. Aku sayangan. Ayo. Masya Allah, suarane wapike. Sadar Pak iku cuma tukang sayur. Wapike. Assalamualaikum Pak. Sehat toh piye kabare? Cantik kesel aku. Tuh. Disappear like magic. Had to get it clean, now I'm making smash hits. Now they know my name all around the atlas. Still drinking Henny in the rain. Big bro told me keep your head up. I was down a few bands, I was fed up. Need the whole loaf, I don't do breadcrumbs. Put my nose to the grindstone, shoulder to the wheel, pedal to the metal. I'ma show you how it feels. I'ma show you how to take one bag, triple up and make it 3 bags. I was in the bando a long time. Need to get the Lambo and drive. I was in the lab, you were on my mind, but all I really do is just